rame-rame mlebu pasar. Wis elek ngawur iki Banarto iki lho. Hah? Banarto iki lho. Lha kok takon sinden pirang-pirang do apik-apik. Paham iki lho. Pripun? Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Srandale diseret. Lamaane mentung. Surabaya geger. Ngungsi ning Madiun. Madiun Jakarta dadi rukun tetep merdeka. Niku ponakan kula Mas TB, Mas Lendro. Nggih. Genduk ni Mas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung, mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Pancen iki Kyai Jawa Timur iki ra kena diomong pokoke Mas. Tenang. Mau Silvi Kumalasari kondang ya ayu. Nek Mbak Birgita saking pundi kok? Kediri. Peyuh cindene Mas Yoyo iki jan nyacak kualat maido Oh, plong. Nyepelek kekere. Oh, piye koyo ngene iki jane ngombe kopi mek glaler wis tembus gitu. Anu, Karo bojomu cara kon ijolan piye, Be? alah iki tukar tambah tombok vario siji wani aku niki. Wong motor Supra era lunas-lunas kok. Bilih sing dalu Mbak Wino. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi Oh, nggih. pagi. Tasih mahasiswa nggih. Masih Semester berapa, Mbak? Semester. Ya semester. Kowe mari latmu ngepang kok ya, Be. Semester berapa? Oh, semesternya semester 5. Wah, semester 5 iki kurang sithik bar iki S1 ya. Amin, S- maksudipun. SSN apa? Kuliah apa, Nduk? SPD. SPD. Insyaallah, maksudipun. Aja sekolah anu lho pedoten lho. Bukan. Ojo padha karo bojoku SPDNM lho ya. Nggih. Lah niki kajenge nembang ugi karyanipun Mbah Sukron Suwondo. Nah. Sisi Deman 2. Oh, bukan. Meruh kowe berarti. Kowe iki modelmu kemeroh kowe. Es Gunawa wani mang. Wah, bukan. Ayo, kono. Sri kuwi. Hah? Sriune. Wah, tutu wis lawas kuwi. Niku. Apa? Memanek Memane dudu Mbah Sukron kuwi sun gondrong. tanggane kowe koyo ora entuk. Enggak beda ngawur. Napa Mas lagune Sakitnya tuh di sini. Nah, nggih. Mbah Sukron iso nyiptak lagu ngaten iki to, Pak? Iso apa iso? Gala-gala iso kok. Nah, nggih. Kula sing gumun ngantos sakniki niku dereng ketemu jawabane. Apa, Mas? Niki nek ngene ketoprak lakon Ronggolawe Sriunding niku. Niku kan sing bener niku Sira Lawe napa Singa Lawe? Nah, kula nyuwun prisa kalian ahli ketoprak, Abah Girun dan kawan-kawan ingkang leres menika Sira Lawe. Perkawis niki ketoprak Rembang kali ketoprak Pati geger, Mas. Lah ngopo? Rebutan bener Sira Lawe nganti dipisah Sunan Kudus. Sarungno nggih. Kuwi lakone beda kuwi. Kenapa, Pak? Oh, beda kuwi lak sing Arya Penangsang kae. Oh ya ora sida nek ngono. Ojo ngomong. Lagune napa cahayu tembangipun? Itu tadi sakitnya tuh di Wonten sini. bawanipun, Mas. Oh, mesti. Ada. Tur ini bahasa Indonesia semua. Tamriyen apa? Men penonton era sekarang para generasi muda Nabianto ono sing wah ndelok wayange ora ngerti bahasane. Lah, ini sebagai jembatan menggunakan bahasa Indonesia. Betul, apa meneh awakmu iku calon SPD Nggih. paling gak menguasai bahasa nasional, bahasa Jawa nek iso bahasa Inggris. Internasional kowe. Nah, latihan sithik-sithik majone nadyan mung iso angka hitung-hitungan. Hitung-hitungan. 1 2 3 4 5 6 shot dot dot. Bukan. Bahasa Itu Arab bahasa kan, Arab itu. Bahasa Arab. Rungokno sik to. Ayo, 1 2 3 4 5 6 shot
Dot tok iki sik to. Barsikmu sing karo barsikmu iki lho. Siksok iki. niki wong Inggris lagi ikrok loro, Pak. Oh ngaji. Monggo cah Ayo ayu. Nduk, Pino, dawane. Ya, nggih tombo ndingi, ayo. Sakitnya tuh di sini. Iki kaya lagune cita-citata to, Pak. Betul. Tenang sendang ngawur. Kata-katane sama. Karo di ekspresi kok sakitnya tuh di sengoro sebagian di ben penonton pirsa. Oh iya, ekspresi gitu ini. ya. Gimana tolong aku dicontohin. Sakitnya tuh di kalau di sini jadi loro tenan kok diunjuk-unjuk loro. Sing tunarungu iki ya pirsa, ya paham. Bahasa isyarat juga digunakan. Oh ya. Nah, Kakanda Sri Basudewa. Wo Sri Kanda Basudewa. Nggih, Ratu Mandura. Oh, Ratu Mandura nggih. Bapake Baladewa Kresna karo Bratajaya. Oh iya ya, nek Iya. Basudewa niku Ratu Mandura. Bener. Nggih. Nek cilikane Kresna Jarwa. Narayana. Kok Jawa sih? Jenengan niku angkat catatan ping pundi to? Lho, ora mung buku, dawuhe para sesepuh biyen iki nom-nomane si Kresna kuwi Narayana. Aku dalang kok debat iki karemu piye? Jarwa, Mas. Narayana iso jarwa dasarmu apa? Jarwa muda-muda ning Sang Prabu Kresna. Ora nek Narayana mboten enten. Loh enggak, itu tuh uang salah. Nah, Jawabannya tuh setelah itu. Ini lo asli bahasa Indonesia, Be. Oh iya. Itu tuh masalah itu teka-teki. Nah. Jadi jawabannya tuh setelah itu. Ini gundul cengong, enggak paham. Enggak apa. Iya. Almari sinau kurang jeru. Nah, iya. Jeru-jeru ndak kelelep. Renang piye kok ya. Simpan gambar tak senonoh. Apa Nduk? Simpan gambar tak senonoh. Simpan gambar tak senonoh. Jawane Iya. apa, Be? Jawane nyimpen gambar. Tak senonoh. Sing ora sopan. Nah, termasuk micet kurang tuh. Ini malah mau jelas nih. Terus Itu gambar taman Mira. Semua apa maksudnya? Apa Nduk cakepane? Itu gambar teman Mira. Apa maksudnya? Gambar temanku. Maksudnya Oh, apa gitu. loh. Dadi kanca mangan kanca. Iya, seperti itu loh. Ora entuk kaya ngono. Wong iki nyontoh aku. Lah kowe Lah, tak piye? Mergawe iku jujur ora tau kok seneng sing jenenge karo sinden iku ngono. Masa sih? munafik kowe. Kayak kepepet Pak. Kayak gila Pak. Yo, masuk, siap. Tak lama semua tahu Ut. Praharan negeri
muda